Sun batai ijek nok kabar sepasar. Cah nom nok Kabupaten Tuban sukses ngasilno duit puluhan juta rupiah teko usaha PTE. Unike bocah nom 22 tahun iki ora tuku pakan nok toko tapi nggawe pakan dhewe. Bahane pakan dikira-kira dhewe ambek DE ben oleh kualitas doke luwih apik. Ahmad Hasan cah nom teko Desa Mbah Tiharjo, Kecamatan Semanding, Kabupaten Tuban, kasil nekuni usaha PTE sampai ngasilno duit jutaan rupiah per ulane. Unike cah nom sing umure 22 tahun iki ora tuku pakanan PTE nok toko tapi ngeracik pakan dhewe. Saliyane iso ngirit duit pakan kualitas ndok sing diintukno luwih apik. Usahane iki dikawiti Ahmad Hasan pas pandemi Covid-19. Ahmad Hasan sing pas kuwi lagi lulus teko SMA disarano karo tanggane gawe njajal usaha pitik. Kawitane teko 1000 pitik, usaha kuwi maju sampai ngasilno luwih teko 1000 pitik. Gawe ngedolno ndoke, sakbare panen ndok pitik nggone Hasan bakal diparani karo bakul ndok ambek diedarno nok pirang-pirang toko sak panggon. Bati sing diintukno cukup akeh. Karo ngirit pakan, Hasan iso oleh bati 15 juta sampai 20 juta rupiah per ulane. Ketekunan karo inovasi Ahmad Hasan pas ngracik pakan dhewe, buktikno nek cah nom yo iso sukses berwirausaha nok bidang peternakan. Maes Dias, JTV.